eneki Pak, aku wis 24 tahun kok aku wis tak dadi perawan tua piye Pak? 500.000 Pak, itu tulisannya 500.000 masa aku ngapusi. Mbok picek 100 wis. Kok iso 500 aja gawe-gawe. Mingkar mingkur rengu kara hatiku kang gumun mekar mambrung sumpingku mawar kang Iki coba kaya apa? Iki ya waranggana sing lagi melejit naik daun iki. Kaya ngono. Piye mirsani kahanan guyub rukune warga masyarakat ing Bulusan piye, Bir? Nggih, kula remen sangat Pak Dalang. Kita di sini beberapa kali nggih Pak. Kula Pun bolak-balik. bolak-balik nggih Pak. Nggih. Nggih panggone nggih sami penontonnya nggih sami sak menten iki, Kak. Pokoke setiap tahun niku wis pokoke nanggap dalange Pak Yoyok penontonnya sak menten iki seneng sangat wis jelas Pak niki Pak. Nggih. Tahun ngarep nggih jenengan melih niki Pak. Kowe apa wakile panitia kok iso aku neh Duh, ora? wis tak ramal kok Pak wisan Pak. Wah, kaya madeg dadi dukun. Pak Suradi piye mau sakwise gandrung karo Mbak Tuti? Lah napa melih Pak Suradi niku kali Mbak Tuti wis jelas gandrung Pak. Kok jelas gandrung? Ya mesti Pak, lah wong Mbak Tuti kaya ngono polahe kok Pak. Sopo sing ora gandrung? Pola iki pola apik pola elek. Pripun nggih Pak, nek diandani iki apik iki ya apik, nek diandani elek iki ya wis ora umure. Iya. Ning semangate sing kudu kok contoh ngono kuwi. Awakmu sok yen sak umur Mbak Tutik ngene umur 23 ngono ya kudu ngono kuwi. Masa Mbak Tuti 63 tahun, Pak. Kuwi asine. Mula rek maneh disemir asine apa ora disemiri putih Putih, kabeh Pak. asine. Heeh ngono kuwi. Tapi hebat loh Pak, 63 tahun tapi masih energi ki ya hebat. Iya. Ayo ngono wis menepos deh ya. Ayo nggih. Donga untuk warga masyarakat Bulusan pripun? Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya sehat nggih Pak Bu. Kathah rezekinipun. Jenengan nggih dongak-dongakne kula, mugi-mugi kula nggih ndang antuk jodoh nggih Pak Bu nggih. Wong ki yen suarane apik dadi waranggana dasare ayu. Yang eneki Pak, aku wis 24 tahun kok aku wis tak dadi perawan tua piye Pak? Hah? Ora apa-apa kan Luna Maya Rabi 41 tahun. Ayo. Ya aja to Pak, Pak masa 41 tahun rabi ya mesakne aku Pak, Pak. Nggih guyu to. Muga-muga ya ndang entuk jodoh sing cocok karo idamamu, sing bener-bener setia dan mampu dan mau dengan terbuka menerima kaya apa to bojone sinden. Nah kaya ngono kuwi. Nggih. Gandeng kene iki kelurahane jenenge Bulusan. Bulusan. Nah, kowe lek sinden cerdas, sinden pinter ya to. Apakah penjabaran dari suku kata yang ada 3 Bulusan? Pak, Bu ki apa? Pak aku gak siap-siap loh Pak jenengane loh. Ngono kuwi diomongi sadurunge to Pak. Loh, saiki iki dituntut sing jenenge seniman seniwati kudu siap, tepat, akurat dan cepat. Aja mengandalkan setelan. Ya kudu bisa berpikir dengan jernih, dengan cepat ngono kuwi. Ya wis Pak. Bulusan. Bu niku saking tembung butuh Pak, tegese masyarakat satu dan yang lain itu saling membutuhkan. Nek masyarakat satu dan lain saling membutuhkan, terciptalah kerukunan, kedamaian, gotong royong satu sama lain. Ndadekake warga Bulusan niku ayem tentrem Pak. Wah iya, walaupun spontan yang luar biasa. Tepuk tangan untuk bir kita para lenggah. Jos, ya ngono kuwi kuduan. Lu Lu niku tegese lugas Pak. Lugas niku berarti perangkat desa, bukades gitu Pak. Bulurah. Bulurah niku lugas, jujur, adil terhadap masyarakat. Mula dipilih masyarakat Bulusan. Nggih, bener. Terakhir San. Santi Mulya Musur. Santai. Santai, tegese penonton ten mriki mirsani pagelaran Pak Yok niku dengan santai. Santai niku artinya seneng bungah atine nggih to Pak. Mirsani pagelaran wayang kulit
ingkang isine tontonan lan tuntunan. Bulusan kuwi kecamatane Tembalang. Pau. Wah, kudu iso ora ngene. Tem. Ya. Kowe nganti elek tak kepruk kowe ora ngisi-ngisini. Teman. Temok karo dikebuk aja ngono kuwi ora. Dikebuk. Aslinya teman. Teman itu artinya perangkat dari kelurahan dan warga niku menjadi teman, menjadi keluarga. Tegese mboten enten sing dibeda-bedake, semua rata adil ngoten, Pak. Top, Marco top. Ba. Ya tunggale temau ba iki kaya. Bahagia, semoga setelah ditanggapke wayang Pak Dalang Cahyaku tadi mugi-mugi warga sedaya Bulusan mriki bahagia, sehat sentosa, ayem tentrem nggih Pak Bu nggih. Nggih. Iya. Keri dhewe lang. Ayo. Apa Pak? Lang. Lang, aduh, lang apa Pak? Lang. Siji. Loro. Langsung mawon Pak sawerane Pak kesuwen. Apik, ya ngono kuwi. Sing jenis sinden saiki ora mung pinter nembang nih ya kudu cerdas, kreatif, bisa berinteraksi dengan para penonton kaya sampean ngono kuwi Bir. Jos ngono kuwi. Wani ora makili Bu Kesi Pangkur Semarangan. Nyawer ya Pak tapi. Nyawer kur nyawer gampang. Malah iki kabeh peparing saka iki engko tak caosne jenengan kabeh. Tenan? Kok panitia iki lho. Coba sik aku tak maca surate sik, Pak. Iya to. Sugeng dalu badhe nyuwun lagu Pangkur Semarangan Mawar Kuning saking panitia warga RW 2. Nggih Pak Bu, RW 2. Wonten saweran 500.000. Niki Pak, sawerane 500.000. Nggih ta Pak Bu 500.000 nggih. Loh. 100 Bir. 500.000 Pak, itu tulisannya 500.000 masa aku ngapusi. Mbok picek 100 Bir. Kok iso 500 aja gawe-gawe. Lho Pak jenengan niku lho Pak niku lho warga RW 2 500.000. Masa Allah ki merung tak senggol tak buka yo lagi ki anane yo 100. 500 Pak tulisannya 500. Kowe ngengkel 500. 500. Nun sewu dumateng masyarakat RW 2 gandeng niki mung 100 mang tambahi 400 Pak niki Pak. Ayo. Mungkin entuk gresmono ngarani 500 kuwi jane sinden apa mindring ora. Tiwas jenengan cetil tulisannya 500.000 diwehi 100. Ya ora, karingko kualitas suarane piye sik mergo Pangkur Semarangan iki angel. Ngono kuwi. Golek pancen lek nembang Pangkur Semarangan apik tenan. Tunai 500.000 nggih sampean. Tenan ya, Pak? Ya ning ya gajimu sesuk-esuk tak potong 500 ora. Lho, ngono wi lho Pak Bu. Dalange pancen terkenal dalang cetil sa Indonesia ya Pak Cahyaku tadi. Ayo nek ora cetil ya ora iso gawe apa-apa aku ngawut ya ora. Ayo. Piye rumasamu? Jajal sik kaya apa Pangkur Semarangan nggih. Ben enek regenerasi. Aja kok angger Pangkur Semarangan bukesi terus aja nganti. Lho Pak, lah kula sudah dinobatkan menjadi Ratu Gubuk Asmara lho Pak. Lah sing nobatne awakmu dhewe kok enek ora ayo. Ayo, coba aku pengen nyimak, ganti simak arep yai kene, ayo. Mingkar mingkur rengu kara Kowe ngono njaluk 100. Loh, margi to, Pak? Kowe ora tau anu to nyimak pangkur to. Karnan mardi siwi kowe kok margi lho. Oh alah ora. Bola-bali sinden horor ora senengane. Goda-goda temau lho Pak marai Pak. Kok iso teteke gek buanter margi ngono ayo. Ngono karo begagah pisan ayo. Senengane. Baleni sik. Ayo. Pak aja dipotong to Pak, Pak. Ora tak potong sing motongi sapa ora. Iki lho penontonnya. Ayo. Baleni nek. Karenan mardi
Aja ngajari. Kancane ngelikne malah digetak piye to? Iya Pak, iya. Ora mardi, ora mardi. Mardi, weh. Nah, iya. Mardi kancil ngono lho ya. Ayo. Wis Pak baleni neh ya, Pak. Ayo. Karenan. Ayo. Karenan marti spesialin yang kene iki. Pancen apik langsung lung 100 kok 500 ora. Lung tak kene kowe. Dikten ana ngapusi, Pak. Para penonton tepuk tangan untuk Birgita luar biasa. 300.000. Ayo, pancen ya sinden Hastabrata tadi ya. Ayo. Urung rampung iki sing angel ngene iki kudu nirokne Bukesi. Ayo. Pak di live streaming lho, Pak. Lho nyapa to ora? Buktine ya sok melu sapa-sapa kok ya awakmu ya enek. Aja mancing netizen, Pak. Oh iya. Waduh, wedine karo netizen bae dhek ora. Sik hop, iki tak cek sik iki semene iki. Sing apik dhewe sing entuk 100. Lah kok licet Pak, aku sing kata awal nembak. Basa licet iki apa? Kedirine gorene licet ora iki. Dicek sik saka sumbere sik Bukesi sik. Tak cek siji-siji selain Bukesi sing apik dhewe yang berhak menerima 100.000. Nah. Wis ngono aturane gelem ya ngono ora gelem ya wis. Ayo. Bukesi yo. Nah, niki sing menilai penonton nggih, ning Bukesi mboten sah delokne dinilai lho nggih. Sinden Jiro Lupat 5 niki mawon. Selanjutnya Nyobi Nduk Winong. Ayo kowe ponakane Bukesi, aja ngisin-ngisini. Lek nganti ra iso kaya ngono, tak ambung dhewe malah nggih. Ayo. Apa? Padane aku kutut kok piye tak ora. Ora entuki ponakanmu dhewe lho. Ayo. Aja iki ponakane ae dhewe, aja mbok jarake ngono. Ayo. Aku mah tak sunati lho sampean. Ponakan butuh-butuh ayo. Salahe dipepetne aku terus. Susu yo ingin aku ayo. Ayo nang, ayo nang, guyon nang, ayo nang. Ayo. Ayo nang. Nggih pijakan nilaine Birgita mah tak gawe 80 ngono ya, Bir ya. Nggih pijakan. Niki pinten, Pak? Di atasnya apa di bawahnya? Winong niki. Hah? Atas napa bawah? Atas. 90? Setuju? Nggih, 90 wis kalah sik wis. Sik. Urung rampung aja gleleng sik, Nong. Iki urung badian iki, ora. Iki suarane iso vibrator, anu vibrasi ya ayo. Vibrasi. Ayo. Ayan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Al-Fatihah, ayo. Pinten, Pak? 100. Ayo.
Sing biji gen kono, kecroki ora. Ayo. Pinten, Pak? 95. 95 berarti iki kalah we. Kalah we. Ayo, iki gugur iki loro iki. Selanjutnya Mbak Sundari, Mbak Lia. Ayo iki. Ayo iki 95, 90, 80. Ayo. Mbak Lia. Pinten, Pak? 100? Sik ngene, 98 nggih. Wah, ngengkel 100 sing lemu wae. Nggih, 98. Ha nggih, mergo iki ana sing luwih neh. Mbak Tuti, ayo iki, ayo. Mbak Tuti. Ayo. Ayo, Ti. Ayo. Bawa kaya apa? Ayo. Sabar dulu nggih, sabar. Yang mau membeli nilai saya sabar dulu, sabar nggih. Sabar dulu. Untuk menanti pemenang itu mesti di belakang. Lakoni carry menangi. Tenang dulu, Bir. Aku sainganmu. Tenang dulu. Wong dhewe sing ra tenang iki. Tenang dulu nggih, tenang nggih. Mas Dar. Jangan berlari, Mas Dar. Tadi sudah saya bayar rokok loh kamu. Ayo, Mas Dar. Ji, Rok, lu. Pak Nardi, berarti gandrung Pak Nardi, suaraku melorot. Nggih. Urung. Belum. Tenang dulu. Biasanya orang ngose-ngose wong nek pinter ki ra ngetokne kepinterane. Tenang nggih. Pendukung saya tenang nggih. Aman Mas, aman. Ya, aman. Semua aman ya. Iya. Nilai tertinggi sih Mbak Lia lagi mau. Ayo. Ungkulono Ti, ayo Ti. Ji. Pun mboten usah dinilai, sing nilai kok piyambak. Sebentar Pak, saya belum menyerah. Sebar. Oh ya wes. Pisan kas, bari kidis lho. Tenang. Bari kidis kari pisan lho ya. Tenang. Ayo, kari pisan. Saya Ayo. jangan didiskualifikasi dulu. Diskualifikasi ora, ayo. Saya jangan dikolokasi dulu. Tenang. Hah? Mas Dar. Ayo. Wes, hop, wes menyerah. Wes. Sing biji aja penonton. Wes. Ayo Mas tenang ya. Ayo, kaya ngono. Yang menilai bukan penonton namun dalang sendiri dan ini tidak bisa diganggu gugat. Nilai untuk Mbak Tuti adalah min 50. Pemenangnya adalah Mbak Lia Sundari. Kono, ayo. Mbak Lia, kono. Tepuk tangan untuk Mbak Lia Sundari. Kono kuwi. Ya. Iki sinden idol yang ini iki ora. Mbak Tuti ya sini Pak. Makasih. Sami-sami, nggih sami-sami. Mbak Tuti ini Pak, min 50 ada anunya loh, sawernya loh. Apa? Biasanya idol ini kok kan yang tidak terpilih kan dapat, ini juga harus dapat. Dapat. Yang kalah siji ya loh, masa ya teman-teman dalang sugih ganteng kondang. Wong siji ya lo rasa bayar sing kalah ya dibayar Pak Yoyo. Kowe tetep tak kei, ning ora duwe, tak tambahi. Sesuk ngusungi debok karo njot iki ya. Ayo. Ora banget ya. Ben. Pon tenang Pak, tenang. Mesakne bojoku nganti kepoyo-poyo lho, ora ayo. Angger krungu suaramu dhek guyu, ceri. Ayo. Ya Bir, terus ya Bir. Sinubasinu karta mreketarta pakertine ngelmu luhur
Iki lho sing komen ning YouTube iki, wah Mbak Tuti kacau. Ayo kaya ngene iki. Tenan aku ora nambah-nambahi asli iki. Iki lho atas nama Sujud Santoso, wah Mbak Tuti kacau. Wah. Tuti ngono nyinden iki lho, Ti. Ayo. Terus iki sugih waras iki Mbak Tuti jian ngono karo sirahe mubeng terus. Ayo. Sebentar Pak Yoyo. Apa? Sebentar. Ini tadi ada yang komen. Piye? Katanya, apa Mbak Tuti itu salah satu juara Sinden Idol gitu. Heeh. Idol gitu. Sebenarnya saya juga mau ikut Pak tahun depan. Syukur tadi. Iya. Tahun iki wong sesuk Karena saat ini saya masih repot, nggak sempat daftar. repotnya apa sampean? Yo repot ngalor ngidul golek mangsa. Karo Mbak. Iya, amin. Nih. Kang tumrap ning tanah Jawa. Ketularan ta aku. Piye ketularan? Ketularan sapa? Batuti. Lah ya ngono nular saiki ning kesenian apa-apa nular. Ora mau nggen swara, nggen cengkok, ngantuk iso nular tekan dalang ngono saiki. Ha iya. Kangger sitake mripate abang sitake anggap wah. Ha iya. Agak Agama gemeng haji ya ngono bir jos. Monggo sak mawar kuninge pisan. Monggo saking Balungan Mas. Cacos.
matur sembah nuwun mawar kuning wis katur